tafsir. Nah, pas sing tauhid dintas mlebu swarga, terus wong kafir kemejer, dahniya nak aku Islam. Meskipun ya iku jenenge rubama ya waddul ladzina kafaru law kanu muslimin. Jadi nanti ada momen di mana wong kafir kabeh berharap menjadi orang muslim senajan to min ahlil fiski wal fujur, mergo pada akhirnya dintas sangka napa? Neraka. Mergo Allah gak terima, senajan asline Allah mek wong iki yo berdua ning dunyane berdua. Apa itu ya najane ya rada secara oleh dibacane rada mangkel dilebokno neraka ya dihukum. Tapi Allah luwih mangkel nek digo nyanyian wong kafir. Mulane aja geman kelbu neraka dhewean. Itu geser wae. Biar sing wong kafir e. Ijazah nih, no? Tombol ya. Kena nompo berarti apa yang lumpuh? Gak usah ya. Semua udah tahu jelas ya. Tapi ya, pun rokok tau. Lewat kau ngisor atau kau dur? Ya, jadi ini tentang Sahih Muslim niku mengke kula terangno mun ngaji niku rilek mawon. Kula sering maca kitab Risalah Qusyriah niku duka. Ora ana sesuatu sing iso menghancurkan setan min farahil mukmin kaya senenge tiyang napa mukmin. Ki wau wong nganti maksiat iki golek seneng. Paham nggih, wong nganti demenan delok dangdut maksiat golek napa? Seneng. Lane kepinginnya pangeran itu wong soleh wis seneng cukup nganggo barang-barang sing ngaji seneng, tahajud seneng, jagongan mbek kanca seneng, sehingga diharapkan dari seneng iku tidak berkebutuhan seneng sing lewat jalur napa maksiat. Ana wong mukmin nak seneng iku menghancurkan setan. Mungkin nak ngaji ra usah gremeng-gremeng terus bebo khusyuk. Nak balul tetep balul sing ngandel. Jadi seneng itu bentuk perlawanan terhadap setan. Jadi setan itu jantungan tenan. Wong ngaji ra entuk dhuwit kok seneng. Ora ndelok wong wedok ayu kok. Wong setane setruk. Tapi setanem kok mari godhone. Nah setanku setruke suwi. Jadi apa ora mulane seneng iku amrun minallah kul bi fadlillah bi rahmati fa bidzalika falyafrahu. Wong iku kudu seneng. Kok ora seneng setan godho kowe kudu seneng nganggo maksiat ora rido be kodok kota. Akhire dadi wong hasud dadi ribet. Mane wajib seneng iku wajib ya peksa. Kaya kowe seneng kan yo angel tenan, duwe ra duwe, misale ilmu ra duwe utang akeh kan yo seneng yo angel. Iku tak ijazah zaman. Nah iki kudu kok tampa ijazah. Tak ijazah yo duwe ra duwe utang akeh, keluarga ra percaya, anak ra ngidolakno, bojo kudu ngusir pokoke ruwet lah. Iku jari Imam Ghazali mboten jari kula, kowe kon maro kuburan. Jari Imam Ghazali kuburan tenan, kuburan sing seru lah, kok sing aja sing kuburan sing larang-larang iku. Saiki kan ono kuburan di Jakarta iku. Luwe larang timbang omam. Ya kadang tadi kuburan mewah. Aku wong duwe-duwe kan. Kuburan luarang lan. Luarang kuburan ning wotok tenan. Kalau ajane ya kuat, kalau kiai gede tapi kok isine wong. Lucu kan. Dadi ono iku nek ono perumahane, dadi keluargane niliki lek lah pokoke. Ayo pun rokok bodoh ayo. Kalau kepen kuburan sing umume wong wis wae dipathoki giling-gilingan ngono ya. Gak dipathoki keliru dianggap hamdani ribet. Jadi pathoki ora urusan bid'ah ora. Terus misale di Fatihah ila hadratikus wa julis ning arepe malah ada bingung malaikat e malah. Jari Imam Ghazali ki kon maro kuburan sing iso rame lho, carane kene ning Krapyak, mboten kok sing kuburane rame. Terus kon ngomong ngene, iki Jawi Imam Ghazali, kowe kon ngomong ngene. Saya punya nikmat terbaik di dunia. Wong sing wis mati mulai Nabi Adam sampai kiamat kepingine sitok tok. Urip terus di kesempatan ngaji atau berbuat baik. Wong nek mati ku kepingine apa sak dunya mulai Nabi Adam. Masih Nabi Adam wong saleh lah tetep kepingine ya urip ingin lebih baik meskipun sudah sangat baik. Ya ijazah iki ya kowe nak urip pemloro kabeh kaya sementara ini paham ya. Iku kowe
Morodi kuburan terus wahai para orang mati mulai Nabi Adam sampai dina kiamat. Keinginan kalian tuh satu, kepengen balik ning dunia supaya lebih baik. Lah aku duwe iku. Gak penting diutang di masalah aku duwe kenikmatan sing diri wong sak dunia mulai Nabi Adam sampai kiamat. Kepinginane apa? Urip meneh. Dan saya masih punya nikmat itu. Yaiku ijek urip. Berarti dengan demikian saya nyatakan saya masih punya nikmat. Tapi rasa mulai kok konangan wong nek ditagen. Ya sing kono ae. Nggak mau mulai ketemu bojo, ketemu sing nagih, ketemu sing ngusir, kolektor. Game kolektor. Kumat meneh. Ya sang kono ae. Suwe-suwe diangkat dadi juru apa? Kunci. Bareng anake njaluk dhuwit, sik ora ono mati kok njaluk dhuwit. Banyak bos-bos pada nanya